sing kene. Iki meneng ta iki. Wancane bisu kok. Lah iya dikapak-kapakne meneng ae kok dibok. Iya. Nah, tekan ana. Oh, niku medeni lho niku, Mas. Nyapa, Dat? Ndoro. Lah, le nyapa? Kucing mripate. Lah kowe ra ro ora. Carane wong wedok iki piye carane ra nesu iki? Mripate nganggo stainless. Stainless gas. Stainless no. Beh, goblok ora tau. Bojomu kan ngono-ngono kuwi neker goblok. Lah tak kei mau ketonyok saiki PC kok. Namanya siapa cantik? Jenengmu lek sapa? Duwe. Lele. Duwe. Masyaallah. Duwe lele. Jadi Pak Suparmo iki ora beh bae. Wis sing bisu dijak ya. Ndak ora ro jak apa menake lho bos iki bos iki. Lah mbok menawi kula ingkang anu. Lha nggih nggih. Namine sinten, Mbak? Wih. Oh, gendeng bocah iki ketok. Jak mau mangan ra nyambung kok. Apa ini? Wih apa rumah saya? Aku bisa ngomongin kipu tau. Dan apa? Tanya apa? Awakmu karo aku tak jak ning pasar, tak tukok nih es krim. Adat, hei, kue gelma dioyok-oyok kue lo. Ngapunten. Aku ra ro. Dipijeti, dipijeti. Mboten ada piye to, Dok? Nah, ning omah. Iya. Ning buriku. Ayo ning kono. Iki nyapo to iso beh gundak cengot. Mas. Omah aku kuwi mburi pabrik susu ngono lho ya, mbok ya mudeng to Mas Siti wae. Aku ki omah aku mburi pabrik susu lho, Mas. Dat. Ya. Ayo dhewe main dengan burine pabrik ngonan kipu. Nur saya kula ngambil setunggal nggih, Bos. Nggih, mboten napa nggih. Anu sak derengipun niki anu wonten Napolo. Monggo nderekaken. Request saking Mas Pras. Oke. Mas Eko Prasetyo Wahyu Diarto. Niku Mas Eko mriki lho, Bos, griyane. Niki putrane Pak Bupati kok. Lho lha nggih, ora ya daerah kene. Putranipun Bapak Bupati Pacitan Endar Tato. Nggih, siap. Amin. Kagem pinanganten kekalih ugi Ibu Sri Wiyanti lan Pak Parmo. Nggih. Tahu, tahu. Nggih. Menika nyuwun cendol dawet lajeng masuk Pak Eko. Boleh lah nipun. Nggih. Gampil niku. Lan ugi nyuwun donga pangestu ugi barokahipun dados mereka dados wakil rakyat Provinsi Jawa Timur. Nggih, siap. Sakit kesempatan ini Kang Sinedyo. Amin. Nggih, monggo ndongane. Niki sinten riyen kula manut jenengan napa mriki riyen napa mriki riyen? Oh, mriki riyen. Siap. Niki sinten riyen, Bos? Oh, anu monggo manut. Manut kula. Nggih, no. Niki riyen nggih. Oh, nggih mboten napa-napa. Lho, sanggule. Hei, kene arep nelek ning kono. Bisa ntul ini penaknya ngapunten, ini ngomong asmane dereng ditangleti orang duwe jeneng bos, yang KTP orang duwe kini potongannya jeneng orang nyinden bal-balan ya, terus kiper nih ku adek ngomong sama saya? Enggak, ngomong sama Prauto, rumah saku karo awakmu, mesti karo awakmu. Oke. Iya, namanya siapa adek? Gue. Iya. Maaf ya, gue pakai bahasa Jawa gak bisa. Oh gitu. Aku juga bisa loh. Please. Lo, gue, and kalau seperti itu. Lo gue telek bro. Bukan and doang. Ternyata bisa, selain berbahasa Indonesia, bahasa Inggris juga bisa. What's your name? My name is Yayen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alah, hitung-hitungan. Cateka yo iso. Bahasa Inggris. Aku bahasa Inggris rasa lah bahasa Hong Kong pinter aku. Pripun? Wah, ya suwi apa mrene kono. Iya, ayo ngomong di penjara biatok. Lho. Maksudnya belajar bahasa Hong Kong. Bahasaku. Bahasane Hong Kong, aku sayang kamu. La, wo ini. Wah, udah makan belum? Tahu sih, tahu lah, itu tahu ya. Oh, jadi makan tahu tuh. Iya. Bahasa tahu enak. Oh, karpet kon. Aku mang wis mangan tahu ngono. Umpamane iki aku bahasa Jawa, aku sing ngongkong. Iya, kono. Iya. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sedap sih, tahu sih.
pada bulan-bulan ini sering terjadi kecelakaan. Tahu sih ngon sih terus lo bruk tak apa tak. Kok nganggo bruk to mes? Kecelakaan nih kono bruk. Oh iya. Kulonane Google. Berarti hampir sama kayak di Jawa nggih. Iya. Diawur. Dikarenakan di daerah Pacitan tuh banyak alas. Oh itu tahu sih lo terus. Oh, kobongan. Alas ki akeh kethek. Juga, okay. Juga untuk pemuda dan pemudi jangan sampai membuat perselingkuhan. Tahu sih, delat to, Pak. Ku ya apa? Kepodo karo kiri. Tidak mau tidak tidak diperbolehkan. Eh, Hong Kong ngujan ngene. Halo, tawur. Hong Kong. Tawur. Ah, Mas pakai A. Lagu, Mas. Oke. Okay. Kula niku kalau sama woman seperti ini, okay. Grill, nggih. Okay. Gerilya maksud saya seperti ya, ini saya pasti membawakan sebuah lagu dan akan saya rayu cantik. Oke. Okay. Kamu tahu boten? Apa Mas? Malah nyapu oh, tenyau oh. Iki lho. Oke oke oke. Sodok. Hei, sodok sodok sing boten nate ditekone. Iki lho bos mari ngono sampean. Oke okay, oke. Okay. Saya. Apa Mas? Kamu tahu di depan apa saya? Orang Mas. Itu di belakangnya apa saya? Pos Kamling Mas. Belakangnya lagi? Pos Yandu Mas. Belakangnya lagi? Toilet. Lakon belakang-belakang toh. Iki adegan roman. Iki urung kok cengok. Apa yang ngerti buri-buritan kuwi? Lha sapa ngerti? Lah ene mbune ngarep kene toilet, buritane toilet. Ya ya. Sayang, mohon maaf. Ada kekeliruan sayang. Oke oke. Enggak apa-apa Mas. Kamu tahu di depan itu ada kelapa. Kelapa. Kelapa itu bahasa Inggrisnya itu degan. Degan. Oh. Itu kamu sama aku bulat seperti kelapa, cintaku bulat tak ada putusnya sayang. Oh iya. Itu benar kan Mas? Ora. Loh. Ya benar. Ya benar toh. Kayak gitu kok ditanyain sih kan? Sayang. Ya apa? Dalam. Kalau kamu jadi istri kamu minta apa sayang? Aku minta pesawat serta bandaranya Mas. Tukunan dewi ya apa? Kiri tanggapannya arang ya kok ya bener-bener saya ini pesawat dan ini bandaranya arpunnya kedoaan iya Mas orang dudutan momennya abangmu sayang apa sayang? Sudah lama kita bertemu lah ngaget tas ini ibaratnya ya neng kene aku ketemunya neng kene neng toilet terus suwi ya iya Mas sayang apa sayang? Aku mau tanya pada dirimu apa? Aku katakan cintaku padamu. Sudah punya pacar saya? Belum. Bagaimana kalau pacaran sama Kundat? Enggak mau ya udah enggak apa-apa. Belum saya belum jawab. Belum dijawab kok ya wis. Wis minder, Bos. Umurnya sakit papat ta, Bos. Coba Mas A. Kalau tadi pakai apa? Pakai kata-kata saya pakai. Aminir. Minir, Mas. Minir kok rak sing nggih bumbu masak. Yalah. Kuwi kunir. Minir. Aku juga malas sama kamu. Ya cok cengel beneran. Lagune permintaan cendol dawet ta Bos. Lah niku lak mboten salah niku tembangin niku pamer bojo. Nadanya pamer bojo. Perempuan aja ndak apa-apa nadanya jrek gitu. Tutup kembiannya. Lo. Apa? Aku buru tumo niki ene dagelan dikerawuk ra ini.
jelek mrene angkot kuwi. Dikandani wong wedok ora bener-bener. Lho niku lho sing anu apa wong wedok cerewet niku mau jenenge saya. Meneng, meneng. Iya ya, ngono nesu. Teke bagus, bagus. Sugih, sugih. Tekan kene bayaran 50 juta budal kok. Nyanyi koyo ngono. Ora ukur. Dadi wong ya ora tak krau tak tunggu malam. Wong lanang kok arepe dhewe. Delok dipresani klo piye-piye oke. Iya, iya ya, putrane Pak Indatur ora sopan. Ya ampun, ndungamu le wedok cerewet. Rumangsaku kok. Dijoko prajane wong lanang kuwi tanggung jawab juga sekerah-kerah ngono lho. Sing ngene. Kandhani kok. Ah, ngono kan nimbang. Lha kene tak prasisi se. Sing rada apik ngono lho Mas, aja ngisini sini aku. Rumangsa sing apik, sing apik. Lah, sik to. Rungono dhisik. Menyanyikan dengan hati. Syair itu bagaimana mensyiratkannya dengan hati. Pikiran iki yo tetep bekerja. Iya, iya Mbak, iya. Kuping dirungokne musike kaya ngapa? Lambene iki ora usah dimincuk-mincukne biasa bae. Astane sing sopan. Siap. Mripate aja merana-merana. Bojomu ning kene, aja sembarangan kowe aja genit. Napa? Kula ana bensin lho dibuang etes bocah lho. Lah jerene nek cewek niku sayang. Lah iki kok kaya ngene kebacot iki jenenge kok. Ayo sing apik. Sing ngomong kuwi irung aja mengkas mengki sono ngilani. Sopan. Malah mboten krungu. Lah piye jenenge ra lakas mengki ora tak tutup bae to. Kekeke. Duduk lambe anyar sing mbok bangga. Apa-apa? Bar mangan apa kowe? Wis sedap. Ya cal kowe sabar. Kowe jenenge sing harmonis yo ngono kuwi sabar. Yo omong ae lho, Tat. Wis ben susah awakmu lagi bacok. Eh, awakmu den ana. Ana. Ora lho, Mas. Kowe iki teger nyrimpet ti wong wedok mlaku. Lah awakmu mundur rek. Mundur kena kipu. Lah lak kena ora apa-apa. Kerine lho yen aku Mas. Kenaan kipune dheke. Lha nek karo Mas kuwi tak tertib, ayo Mas. Tertib, lah karo kundati tertib. Wong padha ndeke. Iki harmonis. Harmonis apa? Nang ndek sing wedok ndek. Lah di anak samene-mene nek kowe padha ndeke. Heh, atus. Apa? Ayo Pak. Oke. Pamerno bojomu. Pamerno nek bojomu ki bagus. Siap. Iki lho wong lanang sing tanggung jawab. Lah. Dadi aku tanggung jawab karo. Ya susu. Duduk. Iya. Keep silent for me. Okay. Yes. Artinya? Lu anak Banyuwangi kan? Okay. Gue anak Cilengsi. Santai aja bro. Okay. Welcome. No smoking. Oh, no bot. Bom bensin lu. Smoking. Bom bensin. Duduk lambi anyar. Tek rumah saku salah terus to, Mas. Eh, pen delok to. Duduk lambi anyar sing mbok pamer. Oke, siap. Oke. Saya turun. Nanging santai. Kado jebol. Para mari wong wedok nesu. Ayo. Ayo, Pak. Duduk lambi anyar. Nanging kowe lali. Tahan. Terus kena deh. Yes. Goblok digodok sik. Ampur lah kentek. Kowe nyapa mundur-mundur? Ora usah mundur-mundur yuk madhep rono ae lho. Oke. Ayo, Pak. Duduk lambi anyar. Duduk. Nur saya macake. Ira ngene kan kaya sinden biasa ta. Iki awake dhewe iki nuwun sewu diaturi Pak Suparmo kuwi sing luar biasa lah. Aja sing padha-padha karo sinden biasa iki. Dadi macake nene. Angel jak momen sinden iki nene. Nene, sepatuan kene. Nah, yo ngono kan rodok ngetren lah dadae. Nah, engko ra gune
cendol dapat. Oke, siap. Oke. Dudu klambi anyar. Sing ning jero. Wah, ben rada beda. Ya. Ya, Dad. Ya, Dad. Ben rada beda, Dad. Lang padha e. Seso-seso golek sing padha biasa ya, Dad ya. Ya, ngene. Ha, jadi ceritanya ini sampean lungo, yeah. Aduh, sampean ditinggal karo bojone nesu. Oh, oke. Okay. Di, malah ditinggal lungo, dicampe nyambut gawe, malah dipameri bojone nesu ini biaya jalan. Nek lanang waktu doro, nek wedok karo diri. Ya, aku nesu. Di nesu. Iya. Yeah. Karo nyanyi nesu. Iya. Yeah. Dodok lambi anyar. Nun saya lu menikah contoh sinden epilepsi gitu menikah ke rumah saku, hei hei, kini sayang, tidak seperti itu. Saya. Kamu itu cantik banget adek ya, jangan seperti itu. Ayo coba, ayo, ayo coba, ayo. Neng, apa senanganku? Cendol dawet, cendol dawet seger, cendol dawet, cendol. Salah terus to, Mas. Umpama rene petuk karo sindani gono tampar. Ngene lho, Mbak. Ngene lho, Mbak. Cendol dawet, cendol dawet seger, cendol dawet, cendol dawet, cendol cendol dawet dawet, cendol dawet seger piro? Oh ya. Iya. Ciro lupa limo enam pitu walu tadi pinter kecil ngerepehnya aku ya jadi gua tak hukum kok ayo cendol dawet cendol dawet cendol cendol dawet dawet profesional. Game profesional. Yuk, 3, 2, 1 masih bersama Iki. Lo. Jeneng mau sapa lali aku. Ya, sorry. Meke tuman, bareng wis makmur duit mau kamu mbro aku mbok lalen. Ora apa masalah. Lo tak buang gelungamu kok malah. Wis tak usah sabar. Ya. Tetet benetet ki paling. Hei. Yuk, 3, 2, 1 masih bersama campur sari Iki.